Sing duwe duit 10 miliar ning donya penak tetep pengen akhirat penak. Saumpama jenengan ki sesasi mur disangoni 100.000 aja nganti kelangan akhirat. Sepakat mboten? Sepakat mboten? Lah terus pripun Mas Ustad? Ya wis ra ketung 5.000 apa 1.000 niku lho. Nek tanggane sing gek kengelaken bali wis mbah-mbah utawa tanggane wis ora ndek bapak mangkat sekolah nangis jenengan sangoni. Eman mboten 2.000? 2.000 eman mboten? Nek 100.000 eman mboten? Pancen ra bakat di 1 miliar kok. Lah jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Intine wau sing kula aturaken inggih menika bilih kula jenengan sedaya niki duwe karep penak donya, penak akhirat. Nggih mboten? Slamet donya, slamet akhirat. Bejo donya, bejo akhirat. Ning kula jenengan sedaya kudu ngerti yang kula jenengan sedaya pengen penak, pengen bejo ning donya lan akhirat. Iku ana sing ora trima. Enten sing mboten, enten sing mboten, sinten sing mboten trima? Sinten? Ayo takoni iki. Sing ora trima sapa? Sinten? Sinten? Setan sing ora trima. Loh, kaya dene jaman riyen Nabi Adam karo Hawa niku teng swarga wis penak nggih mboten? Apa-apa ana apa-apa cemepak nggih mboten? Saumpama Adam niku ora diguat